jari ini nganggo niku ora ketok. Sing ana sapa? Apa mriwet ora ya mesti ketok. Jajan kuwicake aku. Gedebah kowe. Ya nek panas ngiyup.
dulu itu pokok wewe dari nek dinggo aku ra kita terus tak nggo pokoke kuwi dhek gone aku nang cituk marwoto ana bakul liwat dhek tak kei iwak karo tak kon jajan sak enteke sing ngoncai do aku Susilo aku pingin den titik muni papa wewe kok wewe ne wewe sapa ati tangane iku papa wewe kok kirian karuan wewe rasa dirampungke ning mburi panggung wae nek ngenteni jam